kanca kancane kabeh bujange prapiyo kanggo sekolah. Urip kok selawase kaya ngene to, Kang. Kok ya sampean ora ngrasakno rasane atiku. Mengko ora kurang-kurang pun bojomu lah ya. Rumahsaku aku ora ngene budidaya. Nanging nyatane nganti dina iki uripe sibuk karo bapak isine mutang sakurang yo le. Aku dhewe bingung nek ngrasakno nganti rawane metu saka omah. Urip kok selawase isine mung kaya ngene. Muga besok kowe ora ngrasakne uripe kaya sibuk ngene iki. Aku lan pakmu isine mung ngrasakne. Bingung lek golek pangan bingung. Metu sak metu saka omah aku rawane metu. Dadi aku isin metu saka omah mergo saben dina bulan. Waktu aku pergi wong urip waktu aku dadi bojo kang siyoko. Muga-muga rekoso iki diiringi sibuk karo bapak. Besok kowe lakoni urip sing Ning. Lho kowe ku ana apa? Anak awake panas piye kok mbok tangisi? Lho wong kok ora tau kok. Ora nangis ngono. Dina-dina nangis. Dina-dina nangis. Sing nyawang iku lho, sing nyawang ora betah. Wong kok sampeyan nyawang trimo nyawang sing lakoni iki lho, Kang. wis sah meneng kok iso. Aku dadi bojo kuat-kuat yo, Kang. Urip kok sedina ana rong dina ora ana sing dipangan. Sine golek-golek. Kowe ku omong apa? Aku dadi wong wedok kaya rekasane ngene dadi bojo mlek, Kang. Ngono. Dadi kowe omah-omah karo aku wis ana anake siji. Terus kowe ngeculno tembung ngono iku. Gedhe cilike kowe getun di bojo aku. Gelo. Upamane ora entuk aku kowe ora rekoso ngono. Ora kuwi sing tak karepno yo, Kang. Mbok sampean mikir. Urip kaya ngene iki selawase sing kuat sapa lek, Kang. Wis meneng kok. Pegel atiku kok sampean ngongkon meneng lek, Kang. Meneng. Kaya kepaten ae. Lho. Bukan meneng kok malah banter. Pegel mikirku pegel, Kang. Pegel yo laran lah. Apa dipijetno? Iya. Lho kok malah banter aku kok gumoni iso meneng ta ora? Dirungokno tangga darani ora kuat mangan. Kok lagi ra kuat mangan tenan kok sampean ngomong ngono. Kok mentolo lek Kang sampean. mentolo lah apa? Kok mentolo ngomong ra kuat mangan lha wancene mangan ya kurang ngene kok iso. Wong ki mbok gembrega lek Kang sampean iki wis ndek anak siji. Ya anak siji mengko mbutuhno kaya kanca kancane kabeh. Gedhe sithik wis mbutuhno sekolah.
napa lek Kang sing dilakoni anakem? Anjene dadi wong kurang iku ya rekoso. Dadi wong mlarat iku lara. Ngono. Upamane saiki mangan sesuk bingung golek iki wis pas. Mergo wong mlarat. Mbok tangisono ya mlarat, ora nangis ya mlarat. Mulane arung meneng ae diempet. Ngono. Lah diempet terus kok nek ati bedodok dhewe ngono piye? Lho kandhani malah nyentak kowe. Lah sampeyan yo padha ae sine ngandani tok. Lho, Mbok budidaya sampeyan iki. lho aku iki wong lanang malah mbok amui iku piye? Wis ngene ae. Piye? Omah-omah kok bendina ngene terus, ngene kowe getun duwe bojo aku kowe gelo. Agi aku mbok pegat lah. Gak pegat. Wong lanang kok kaya sampean lho lumrahe sing megat iku ora wong lanang ora wong wedok, Kang. Wong kok ana wong lanang muleh. Ora dicawis-cawisi mangan, bojoku jek esuk kok urung mangan. Mula-mula mbok sogati padu mbok tukari. Piye kowe takok apa, Kang, he? Mangan ah. Lah kok enak takok muleh lunga esuk muleh klenthung-klenthung wong tok. Lho takok kok mangan. Lho mangan apa, sing dipliwet iki berase sapa? Lho kok ora mikir sampean iku lho, Mosok berase wis entek? Lho kok masa berase wong tek? Lem nggo mulai beras iki ndek kapan? 3 dina iki aku lunga mulai nggo beras ngono kok. Lah pira lem nggo beras ndek 3 dina saiki? Sekilo. Ya, ngono. Mbok liwet kabeh wis entek. Ya wis entek kok iso. Lah nek wis entek terus piye? Kok terus piye ya wong lanang budidaya Kang bisane entuk kaya ora kaya sampean. Wong lanang bendina mbok omongi ngono terus iku bungkel ning ati. Arep nyambut gawe apa iki angel. Arep melu maca ya ora do gelem tak eloki. Wis sampean yo klular-klulur ngono ora kaya wong-wong lanang sing akeh iku. Lah jane aku ora krumatan nek kon sehat. Aku mbok rumati ra aku sehat ngono. Lah ngene iki mang sing esuk urung mbok wae sarapan ini piye? Tanggung jawabe wong wedok piye ngene iki? Butuh sarapan, kalau cowek karo hulek-hulek nggo sarapan ki ya. Gage kan? Omong amlet nek ngloro ati. Lah nek nang loro ati lho. Wong lanang takok mangan nek bukan mangan cowek iku lho. Lah jane anane iku ndara sing dipangan iku lho. Wong atine wong wedok wis pegel kok malah ditambah-tambahi nglarakno ati sampean omongane. Aja kadung ngono anake ngono kalong. Gene piye padumu aja kadung ngono anake gene Piye le ngomong piye Kang? Aku tak ndungu piye? Aja ana anake pegatan ngono iya, Karepmu Lho, lho sampean iki kok ora mikir. Biyen aku entuk sampean bapak le ngamuk ora karu-karuan. Lho, mergo ngerti, mergo roh nek sampean ki anak wong ra duwe apa-apa. Nek wis mono saka senengku karo sampean aku nekat minggat ka omah nututi sampean. Lho nyatane saiki uripe piye, Kang? Uripku piye coba? Lah rono aku omah-omah kurang karo kowe kok ora diwarisi bapakmu. Piye? Kok ora dikirimi pangan Pakam? Lho ngene Kok kok. diumbarno? Lho ngene kok sampean ra gregetno. Lho wong omah-omah kok ngenteni diwarisi wong tuwa. Sampean ki mbok gemregah golek pegawean apa ta apa rak ngono kok iso. Aku rong entuk kowe ku ya wis ngene. Entuk kowe ya ngene. Gelem ya ngene, ora gelem ya ngene. Linggih. Linggih. Sajane kok ngejak banter-banteran kowe. Ngene iki ndak umum ngono. Dijak omongan wong lanang nek mbok kawisi geger. Kuninge cah gegere cah. Mangkano pikir. Aku iku lho duwe bojo kowe iku wis tak empet pirang-pirang sasi. Isin duwe bojo kowe iku asline mbakno aku mlarat lah ngene iki. Mula umume wong wedok kowe iku mula. Kowe iku mula umume wong wedok kowe iku. Gage banter-banteran saiki ayo. Lho piye omongan piye Kang Wongku mbok nyawang karo tangga-tangga. Nek ana tanggane duwe gawe, sore lunga buah dandan ayu.
nganggo kalung emas ya ketok ayu, pantes wedok tenan. Delok ketoprak nganggo gelang, pantes. Lho kowe iki wong wedok kok ora nganggo dadeh, kowe iki ya wedokan apa? Aku dadi bojomu iki isen aku. Ketemplekan setan kowe. Lho atiku lara kok malah mbok tambahi omongan ngono lek Kang. Lho aku dadi bojomu pirang-pirang taun iku paribasane nyidam. Kepengen nganggo emas lho aku tau mbok tukono. Aku wis terima kok malah mbok oneni ngono. Meneng tak omong. Lho kowe kok iso omong kowe? Aku wong lanang ora tau nukokno emas peh aku ae. Peh aku ora kuat nyandangi kowe. Kowe tau purik 3 dina ta ora? Turu mengkurep ora gelem rumah kowe. Bareng tak takoki kowe beko purik kono-kono kalung. Tak golek-golekno, Nduk. Tak utang-utangno. Kowe tau tak tukono kalung ta ora? 1/2 gram. Eleng-eleng ah. Eleng ta ora? Lho kalung lagi tinggal 2 dina kok wis mbok dol, mbok nggo blonjo ya ilang kalunge. Nek ilang geger. Purik neh, entrane kaya geger njaluk gelang. Ora ketang cilik tak tukokno wong aku wong lanang kok, Nduk. Tak tukokno gelang lho, tuku lenga kletik, duwike kurang kok gelang mbok unus mbok dol. Pantes niku kowe. Ditukokno kalung mbok dol. Tukokno gelang ya mbok dol. Beko njaluk ali-ali mletene cah. Kowe tak tukokno kalung mbok dol, tak tukokno gelang ya mbok dol. Guri-guri kowe njaluk ali-ali, urung tak tukokno kok ya wis mbok dol ya kowe iki kok. Menungso apa kowe iku? Piye lek ngomong he? Piye Kang he? Piye lek ngomong? Kowe tak tukokno kalung ya ta ora? Iya. Mbok dol. Gelang ya ta ora? Mbok dol. Iya. Ali-ali. Iya. Urung tak tukokno. Terus Mbok dol. lah ya ngono kok wong lanang ora ngono kok ora disambring gelap sampean iku. Lho wong kok Bener nak kowe turunane bapakem iku wong wedok omongane kasar. lha mosok ki gregeten atine wong wedok kok. Ndek bojo kaya sampean nrimo-nrimane ra karuan aku kok isih mbok paido terus lek Kang. Timbang aku mulai ora mbok pakani. Ora ngliwet. Arep turu nganti kesurup aku ora mangan lah. Wong wedok ora tanggung jawab karo wong lanang. Ana wong lanang ngurung sarapan ora mikir kliwet. Ngene ku mangan nek ora ndek beras ya utang-utang sik gak kenek kok. Utang selawase utang ora tau nyaur kok ora isin. Ayo. Aku bingung nek ngrasakno bojoku tak omongi piye ayo ngono. Urung bapak nek nganti tilek omah kene sini. Lapo kok nangis? Boten apa pilek. Pilek apa? Aku ora usah mbok apusi. Kowe senggrak senggu iki nangis kowe. Geton kowe. Gelo. Duwe bojo Setyaka. Ya. Kowe iki biyen kandhani. Aja entuk Setyaka. Setyaka iki melarat tempuran didun jagat. Badhok kene ra jaluk tangkane lewat nyekek. Kowe isih seneng kedanan gandengi Setyaka. Gandengi Setyaka kene mbok badhok. Ya. Ampun banter-banter kadung ngono anake nggih. Kadung ana anake apa? Ngene iki lho mangkel aku. Kowe omah-omah karo Setyaka iki melarat selawase. Gedhet nganti broso dikire sedeng ora kuat ganti. Cagak nganti ame rubuh ora kuat ganti. Ngene iki lek omah-omah. Ya. Ngandani kowe iki dablek. Saya meneh kowe saiki bojo Setyaka. Wong lanang blubuh. Mangan samane
nyageno maratu ora kan badhok. Mi. Ora ana mendung kok ana bledek mi. Iya ana bledek nyamper diasem iku. Wah, semane omongan kok nyangklak. Sampean, Pak. Ya, Mun dangu, Pak. ya wis. Pak. Sampeyan kok lemu, Pak. Lemu wong sugih kok pagoni. Ngene iki. Lah, Ngene iki uripem. enten napa, Pak? Kok enten apa? Aku iku lho mantu wae geton. Geton. Lah, Dek Getun. Anakku biyen iki arep dirabeni kecamatan. Anak kok dirabeni kecamatan le, Pak. Lah nek ora, Iku nak meteng anak-anak rak melahir balik desa, Pak. Sampeyan kok aneh mawon. anakku biyen iki arep dirabeni pegawe kecamatan. Dudune kula Dodo apa? Nyatane kula omah-omah nggih sehat kok, Pak. Sehat, neng ora tau urip ayem. Ngene iki le omah-omah. Lah, Wong wedok brondol dandol. Jare kawit dadi nganten ra kuat salin. kaine awet, Pak. Awet apa? Tererek kuat nukono bojo. Dereng kober tumbas, Pak. Dereng kober ta ora bondo dhuwit kowe. Pak. Monggo pinarak, Pak. Liya ning ndi ning diasem kono? Ya, Dereng tumbas kursi, Pak. piye? Dereng tumbas. Watuku piye kowe? Monggo ah, pinarak. Rene, Enten isin aku. enten apa? Ora Pak? nyelok kowe. Lah tok diasem kok. Rene. Ngene iki keturutan karepem. Duwe bojo Setyaka. Jare kawit dadi nganten ora kuat salin. Go bojo ora kodak mukono. Lho, tak tukono klambi. Apik, Pak. Ape hargane larang iki? Karo nyawane bojomu larang klambi iki. Aku nukono kowe iki moh klambi-klambi tok. Niki ngisore, Pak. Ngisore nganggo dhuwur nek ana kuwi ra udo kowe. Nggih, Pak. Kula mantune kok, Pak. Piye? Mantu kok. Dadi kowe ra kuat nyandang nek lageno maratuwa. Apik kowe. Tak tukokno. Matur nuwun, Pak. Wong mantuku kok. Matur. Elek-elek kowe mantuku. Matur nuwun, Tak Pak. tukokno kowe. Nggih. Lah niki nggih napa, Pak? Engko kowe jengke tak kental-kental lagi nih kok. Kula rak kaya kerupuk, Pak. Ada kaya kerupuk, ada kaya es. Ndang Sogati gomi ben gak ngamuk mi. Ana maratuwa rene, ana bapak rene ora mbok Sogati kok. Pikirane kok meletek. Sogati ah. Dadi apa? Wes ah alah kok. Yo, Nduk, gaweno wedang. Nek ra jahe, teh, tak kopi. Aku iki mau ora mampir wae. Sampeyan kesel kula pijeti, Pak. Pijeti ra butuh. Tanganem iku lho ambune gatel. Pak. Ajeng panen pun, Pak. Panen. Somene panen ku mendem kowe. Mangkel ae aku. Ngonjuk, Pak. Pak. Pak, ngonjuk. Ngombe banyu kendi iki. Entene niku, Pak. Lho kowe ra iso dhewe dang kopi mi. Nggih saged ta, Pak. Telas ya, Pak. Piye? Gulane entek. Gulane entek tarak watuku. Sampeyan kulinane napa, Pak? Kopi susu. Lah kok mboten beto. Cangkemem. Wong arep nyogati maratuwa kok ngenteni digawakno. Saya pethak, Pak, marai sehat, Pak. Dadi aku kon ngombe banyu kendi iki. Nggih, monggo. Aku ora ngombe nek ra mara ning omahmu. Kon ngombe banyu kendi ya. Apik kelakuan. Ngopeni maratuwa, ngajeni maratuwa ngene dapure. Urip kaya kowe karo modar ae.
kowe iki duwe bojo, duwe anak. Anak suwe ning suwe gedhe. Gedhe kutono ragat. Nek kowe ora begawe, kuat ana anak gedhe ngragati, urip kaya kowe kok betah. Rene, Nduk. Napa, Pak? Nggo tuku sego ning warung. Duwe iku gawa ning warung. Entekno lah. Neng pangan dhewe aja nggawa muleh. Nek kowe nggawa muleh, mbok pakakno bojomu, mbok kene bojomu tak plathok matamu kowe. Ya. Entek ora entekno ning warung. Anggir kowe nggawa muleh, mbok kene bojomu tak plathok matamu. Lapor inget-inget. Dungokno nek kowe isih seneng karo anakku. Rungokno omong aku nek kowe isih seneng karo anakku. Cilike 15 dina. Suwene sesasi. Kowe ora iso dadi cah sugih, tak pegatno karo anakku lah sepi. Dungu ta ora? Ngoten niku ndak ngendikane tiyang sepuh, Pak. Lah nek ora, wong aku mikir anak. Timbange anak uripe rekoso, uripe lara. Lah kula nggih ngeten kok Pak melarat ngeten kok. Arek kowe. Cilike 15 dina, gedene sesasi. Kowe ora iso dadi cah sugih, tak pegatno karo anakku. Bongko lah kowe. Nggih, Pak. Eling-eling, Nduk. Mantu kliprak-klipruk tuwa gombal. Bapak nek mati kapan lek? Piye? Piye? Dereng wangsul, Pak. Piye omonganmu? Dereng sugih jawi wau. Apik kowe nyalop aku dang mati yo. Mboten, bapak kula sing pun mati. Wah, angger kowe nyalop aku, lah dok belum tugel ada. Mboten bapak sampeane. Wah, Atos-atos nggih, Pak. hati-hati deh ora. Ngomong nek kowe. Mboten ngomong. Kang. Aja rasane omongane bapak yo, Kang. Bapak anjen watake ngono, Kang. Piye? Piye? Ora usah mbok rasane omongane bapak. Aku ora ngrasakno omongane bapakmu. Lha aku iki menungso kok, Pi. Aku iki menungso, Mi, duwe kuping, aku ora budik. Aku iki ya duwe ati, Mi. Ana lumrahe bapak mara tuwa nguneni anak mantu kaya ngono liyane bapakmu. Kaya ngene iki mau kuat kowe. Dadi aku kuat ora? Sing ora roh sapa nek setya kowe iki mlarat iki. Aku ya mantune kowe anake. Wong tuwa kok mentolo nguneni mantu kaya ngono, Mim. Jadi wis dadi watake bapak, Kang. Aja dipikir yo, Kang. Kang. Omongane sing arep balik. Bapak ngomong ngono ku mau bener. Omong apa? Wong aku omah-omah karo kowe, ya wis suwe, ya wis duwe anak. Kok ngecono tembung 15 dina gedene sesasi. Aku ora iso sugih kon pegatan karo kowe. Wis Kang, wis Mi. Kang. Aja eling-eling tembunge bapak. Ora iso. Omongane bapak tak cateti ning atiku, tak gawa mati omongane bapak Mi. Aku wong lanang kok, Mi. Omong aku titeni. Aku arep lunga ke omah aku. Aku kepengin melehno karo bapakmu sing sia-sia karo Setyaka. Aku wong lanang. Aku lunga ke omah anakmu sampane sing apik. Setyaka ora mulih. Setyaka ora mulih. Aja arep-arep aku. Aku mulih nek Setyaka wis sugih aku iki. Mulih. Kang.
atase bapak maratuwa wong sing tak ajeni isine sia-sia karo aku. Kok bejo temen aku dadi wong urip aku. Wiwit aku umur 10 tahun wis ditinggal mati karo bapak. Ditinggal mati karo mbok. Aku urip-uripku dhewe. Bapak karo mbok mati ora ninggal apa-apa, Pak. Ndek-ndekane aku dadi wong sing disia-sia, Pak. Pak Mbok, kowe kok ninggal aku, Pak. Aku disia-sia maratuwa aku, Mbok. Aku sumpah ning ngarepe bojoku Lasmi ora sumpah sing goroh. Sumpahku tandhes ning ati aku mi. Iki lho Setyaka ora arep mulih nek aku ora sugih aku mi. Ora mulih nek aku ora sugih iso melehno karo bapakmu sing sia karo aku. Mau aku krungu wong do crita ning warung. Jarene ana pesugihan anyar-anyaran kondang. Ning gone Pandan Segegek muja karo Kanjeng Ratu Nyai Blorong. Iki mung cukup dongeng apa nyata iki? Nek anyene nyata, aku ya iso sugih tenan. Ning nek mung dongeng, dalan ndi aku iso sugih aku? Aku bakal pisah karo bojo lan anak. Pak. Timbang urip ngene alung mati ae aku melu bapak karo mbok. Aku mau ketemu bojoku nek aku urung sugih aku, Pak. Wayahe dudu wayah. Udan rimis-rimis kaya ngene. Ana bocah gemletak turu ning ngisoring wit kene. Upama ana angin pangsempal kae nibani kowe rak mati leh lele. Angili Badannya enggak. Badannya ingin bau reksa alas mriki kula mboten ganggu. Ampun, Mbak. Kula teng mriki mboten jarak, Mbak. Mboten ganggu sampean, Mbak. Lewat, Mbak. kowe aja wedi le. Aja wedi. Aku ya tunggale menungso kok kowe wedi to lele. Sampean nggih wong kaya kula, Mbah. Aku ya tunggalmu. Boten bangsane memeden. Ora, padha-padha menungsane. Sampean elek, Mbah. Piye? Elek. Ancen kok kanane elek kok. Nane aku gumun. Gumun karo kowe iki jane sapa? Bocah sapa ngendi? Kula cah Planding Reja, Mbah. Jeneng kula Setyaka. Jenengmu Setyaka. Nggih. Kowe iki ngerti wayah apa ora? Iki wayahe udan. Wayah tengah wengi kok malah kowe turu ning tengah alas kene. Ora ana kancamu upama kewan sing galak mbadhok karo kowe rak mati to kok. Kula niku tiyang bingung, Mbah. Bingung. Kula niku pun keluarga, nggih mun gadah anak, Mbah. Dilalae nasibe kula dadi wong urip niku urip sing kesrakat.
Urip kula urip ingkang kurang. Tundhone maratuwane kula sia-sia, Mbah. Tembunge ketrucut menawi 15 dina gedene sesasi, kula ora iso dadi wong sugih, kula kon pegatan kalih anake, Mbah. Saking bingunge ati kula terus kula minggat ke omah niki wau, Mbah. Lan kula ninggal janji kalih bojo kula. Kula mboten badhe wangsul menawi mboten dados tiyang sugih. Lah nek kula dadi sugih dadakan niku ora nggih langka, Mbah. Mesake nasibmu ka Setyaka. Bahu kula mlaku liwat warung, Mbah. Arep jajan mboten duwe dhuwit, kula nggih delok wong jajan, Mbah. Teng do warung niku do dongengan, do crita. Jare wonten pesugihan anyar-anyaran teng Pandan Segegek. Jarene sapa sing gelem muja kalih Kanjeng Ratu Nyai Blorong niku bakal diwehi bondo donya sing akeh, cethane saged iso sugih, Mbah. Setyaka kuwi ora mung kabar. Kuwi ora mung dongeng-dongenging para kabeh wong-wong kae ora, ning kuwi kasunyatan Setyaka. Mbah, Ana pesugihan Nyi Blorong ana ing Pandan Segegek. niku mboten namung dongeng, Mbah. Ora dongeng. Saestu wonten, Mbah. Ana Kok Setyaka. panjenengan ngerti, Mbah? Ya gene ora ngerti aku juru kunci ana ing Pandan Segegek. Juru kunci Pandan Segegek. Bener Setyaka. Sampean iku, Mbah. Iya. Mbah sinten? Aku karan Mbah Wungkuk. Mbah Wungkuk. Menawi estu sampean juru kunci Pandan Segegek, menapa kula kepareng badhe muja dhumateng Kanjeng Ratu Nyai Blorong, Mbah? Kowe kepengin muja kelawan Kanjeng Ratu Blorong? Nggih, Mbah. Bisa. Bakal kelakon kowe bakal sugih dadakan Setyaka. Menawi ngaten kula kepengin muja Kanjeng Ratu Nyai Blorong, Mbah Wungkuk. Mantep lan madhep niatmu. Mantep. Kowe kepengin muja kelawan Kanjeng Ratu Nyai Blorong. Madhep, Mbah. Yen to pancen madhep lan mantep Setyaka, wiwit saka papan kene tutke lakuku, kowe bakal ndak suwanake karo Sang Ratu Blorong Setyaka. Ndhekaken panjenengan, Mbah Wungkuk. Sadurunging temeka ana ing Pandan Segegek, sepisan maneh mantep apa madhep niatmu Setyaka? Mantep saha madhep, Mbah Wungkuk. Yen to mantep lan madhep tutke lakuku Setyaka. Sugih dadakan. Nek ngono aku rak mek sugihan. Jare mek sugihan kae ora apik. Upamane aku sugih lantaran mek sugihan, tundhone dadi resaning tangga, ngrugekno kanca, ngrugekno keluarga. Ning nek aku ora mek sugihan ya padha wae. Saben dina isine disia-sia dadi poyokane tangga. Bingung aku. Aku balik mulih apa mbacut muja Kanjeng Ratu Nyai Blorong. 15 dina gedene sesasi. Setyaka ora iso sugih pegatan karo bojoku. Tembunge maratuwa sing ora iso tak lalekno mbacut aku.
kaget sakjroning atiku. Mongko kowe tak dawuhi dadi juru kunci. Nanging gini ngopo? Kowe ora tak timbali. Wani tumeka ning pandhan segegek kini. Kirana kawigaten apa Ki Wungkuk? Kepareng matur Sang Ratu Glorong. Anggen kula sowan ngarsanipun Sang Ratu Glorong awit wonten salah satunggalipun jalma manungsa ingkang kepengin muja lan muja dumateng panjenengan Sang Ratu Glorong. Ana pawongan sing kepengin nguja ning pandhan segegek kene. Menika leres Sang Ratu Glorong. Selak aku kepengin mangerteni sapa saktenane pawongane. Coba enggal dilarapke ana ing pandhan segegek kene iki. Namung wis tokake dawuh panjenengan dalem Sang Ratu Glorong. Ngaturaken sembah Kanjeng Ratu Nyai Blorong. Sapa jenengmu sedulur? Setyaka. Setyaka? Karep apa? Nganti tumeka ning pandhan segegek kene. Kepengin dados abdi dalem. Setyaka kepengin muja dumateng keagungan Kanjeng Ratu Nyai Blorong. Ku pengen muja. Setyaka, aku didik kabeh. piye? Ora itu redeg iki wis kebacut temeka pandhan segegek Setyaka. Kadung mlebu gak oleh metu. Ora entuk metu Setyaka. Tunggu. Setyaka, Kanjeng Ratu. ora usah wedi lan ora usah ndredeg. Mergo kabeh mau wis mbok karepake. Kuwi tumeka ning pandhan segegek kene sedya lan kekarepanmu arep sambat karo aku. Kira-kira mengkono ento kelakon geton lan keduwung sak nggurine apa ora? Mergo iki mau ana tebusane lho ya. Boten gelo, boten getun Kanjeng Ratu. Sampun mantep. Wis madhep lan wis mantep. Sampun. Mergo kabeh wis mbok tekati ngono. Nggih. Setyaka, sadurunge kelakon, kowe tak wene ngerti. Aku gelemene sabiyantu kelawan kowe. Ning ana tebusane. Tebusane ora ana liya mung kejaba keluargamu dhewe. Napa Kanjeng Ratu? Ana tebusane. Ora ana liya mung kejaba keluargamu dhewe. Saguh apa ora Setyaka? Saguh Kanjeng Ratu. Saguh. Setyaka, Dawuh. mergo kowe entak sawang kawit saka ngomah nganti tumeka ning pandhan segegek kene. Kabeh sepisan durung tau ngrasake seneng lan seneng, uga kowe durung ngrasake enak lan kepenak. Mula saka kowe Setyaka, kowe tumeka ning pandhan segegek kene kowe bakal tak gaweke seneng-seneng. Matur nuwun Kanjeng Ratu, jalaran kula niku tiyang susah Kanjeng Ratu. Kaya ngono. Nggih. Ranti sawetara ya Setyaka. Hiburan kau Setyaka.
kawruh wong sing ayune kaya ngono apa ora? Mripat kula ora iso kedhep, Mbah. Perkarane apa, Setyaka? Mendina mripat nggo nyawang bojo kula. Terus nyawang ngoten ora iso kedhep mripat. Matur sembah nuwun Kanjeng Ratu. Setyaka, Paring dawuh. ora mung kuwi Setyaka. Mau kaping sepisan kowe wis tak gaweke seneng-seneng, nyang papan kene kuwi bakal tak wenehi mangan sing luwih dening enak. Matur nuwun Kanjeng Ratu. Kaya ngono Setyaka. Coba jebokno. Ayo ngono kok ari-ari enak. Ranti ya Setyaka. Menika kangge kula. Kuwi kanggo kowe Setyaka. Matur suwun. Pala! Apa Setyaka? Boten Kanjeng Ratu. Menika boten limrahipun daharanipun menungso. Menika tangan bayi ingkang kebat getih. Awak bayi, sikil bayi ingkang pisah kalian gebungipun. Sirahe brodol getih. Setyaka. Kowe kepengin dadi wong sugih apa kepengin dadi wong melarat selawase Setyaka? Nek pancen kowe kepengin dadi wong sugih, kowe kudu nuruti apa sing tak karepake Setyaka. Menawi kula boten mangan daharan menika Kanjeng Ratu. Yen to kowe ora kelakon mangan pakanan sing ning ngarepmu, kowe bakal melarat selawase. Nanging yen to kowe wis kelakon mangan kuwi, kowe bakal sugih selawase Setyaka. Mangan Setyaka sugih Kanjeng Ratu. Ayo nang dipangan Setyaka. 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 Kowe kudu sugih Setyaka. Kowe aja melarat Setyaka. Kowe kudu dadi wong sugih kowe Setyaka. Aja nganti ana sing kliwatan lho ya Setyaka. Rampung. Ampun Kanjeng Ratu. Wis rampung. Sampun. Rasane piye Setyaka? Itu Kanjeng Ratu. Yen wis rampung, aku bakal kandha karo kowe Setyaka. Setyaka. Eling-eling ya Setyaka. Mengkone pendak malam jemuah legi. Aku bakal teko ning omahmu. Ning sadurunge aku teko ning omahmu, aku cepak ana sesaji kanggo aku. Kaping sepisan, aku sawisana centong utawa kamar kang kosong. Kaping pindhone Setyaka, aku sawisana gentong kang kotong. Ora mung kuwi Setyaka. Mengko yen to kelakon mbok sawisi kamar lan gentong kang kotong. Aku sawisana kembang setaman. Sawise aku kelakon mbok sawisi kembang setaman. Mengko pendak malam jemuah legi. Aku bakal teko ning omahmu. Aku bakal menehi bondo donya kowe sing saaki-aki Setyaka. Dawuh panjenengan kula sentikani Kanjeng Ratu. Kepareng Setyaka badhe nilaraken pandan sedhekek Kanjeng Ratu.
Aja lali lho ya. Gentong, kamar, kembang setaman. Sendika dawuh Kanjeng Ratu. Setyaka sugih. Aku sugih. Cukup ki Wungko. Wis rampung kewajibanmu, kowe bakal tak kongkon dadi juru kunci meneh. Nindakake kewajibanmu kono ki Wungko. Namung ngestokake gawepun Sang Ratu Blora. Pangestu panjenengan sami. Siap-siap ki Wungko.